kudu iso ora. Tem. Ya. Kowe nganti elek tak kepruk kowe ora ngisi-ngisini. Ya. Teman. Temok karo dikebuk aja ngono kuwi ora. Dikebuk. Aslinya teman itu artinya perangkat dari kelurahan dan warga niku menjadi teman, menjadi keluarga. Tegese mboten enten sing dibeda-bedake, semua rata adil ngoten Pak. Top, Marco top. Oh. Kowe ngono njaluk 100. Margi to Pak. Kowe ora tau anu to nyimak pangkur to. Karena mardi siwi kowe kok margi lho. Oh alah ora. Bola-bali sinden horor ora senengane. Gara-gara temau lho Pak Margi Pak. Kok iso teteke gek buanter margi ngono ae. Ngono karo begagah pisan ae. Senengane. Baleni sik. Ayo. Pak aja dipotong to Pak. Ora tak potong sing motong iki sapa ora. Iki lho penonton. Meneng-meneng. Aja ngajari. Kancane ngelene malah digetak piye to? Iya Pak, iya. Ora ana pamundhut ana. Sugeng dalu nyuwun lagu pangkur Semarangan kalian Mawar Kuning saking panitia iki RW 2. Nggih. Biasane Bu Kesi ganti rasa bir, ayo bir. Aku sosok ngerti awakmu ning YouTube kaya pangkur no. Alah moh piye? Cublak sugeng yo dados. Bir. Halo. Iki mau Sinom Parijoto ugi dipun pundhut kalian Bapak Haji Subandi kanthi dawuh menika mugi-mugi Pak Dalang dan kru Madangkara pinaringan sehat selamat amin sembah nuwun. Ayo Bir, nah iki coba kaya apa iki waranggana sing lagi melejit naik daun iki kaya ngono piye mirsani kahanan guyub rukune warga masyarakat ing Bulusan piye piye? Nggih, kula remen sangat Pak Dalang. Kita di sini beberapa kali nggih Pak. Kula bolak-balik. Bolak-balik nggih Pak. Nggih panggone nggih sami penontonnya nggih sami sak menten iki, Kak. Pokoke setiap tahun niku pokoke nanggap dalange Pak Yoyok penontonnya sak menten iki seneng sangat wis jelas Pak niki Pak. Nggih. Tahun ngarep nggih jenengan melih niki Pak. Mbok apa wakil panitia kok iso aku neh ora. Wis tak ramal kok Pak wisan Pak. Wah, kowe madeg dadi dukun. Pak Suradi piye mau sakwise gandrung karo Mbak Tuti? Lah napa melih Pak Suradi niku kali Mbak Tuti wis jelas gandrung Pak. Kok jelas gandrung? Ya mesti Pak, lah wong Mbak Tuti kaya ngono polahe kok Pak. Sapa sing ora gandrung? Pola iki pola HP pola elek. Pripun nggih Pak, nek diandani iki apik iki ya apik, nek diandani elek iki ya wis ora umure. Iya. Ning semangate sing kudu kok contoh ngono kuwi. Awakmu sok yen sak umur Mbak Tutik ngene umur 3 ngono iki kudu ngono kuwi. Masa Mbak Tutik 63 tahun. Telu asine mula rek maneh disemir asine apa ora disemir putih kabeh asine. Tapi hebat loh Pak, 63 tahun tapi masih energi ya hebat. Iya. Ayo ngono wis menepos deh ya. Ayo nggih. Donga untuk warga masyarakat Bulusan pripun? Nggih, mugi-mugi panjenengan sedaya sehat nggih Pak Bu. Kathah rezekinipun. Jenengan nggih dengak-dengakne kula, mugi-mugi kula nggih ndang antuk jodoh nggih Pak Bu nggih. Wong ki yen suarane apik dadi waranggana dasare ayu kaya sampeyan ora perlu donga, cepet lek entuk jodoh sampeyan lek gelem lho kuwi. Lah randang eneki Pak, aku wis 24 tahun niku aku wis tak dadi perawan tua piye Pak? Hah?
Ora apa-apa ke Luna Maya Rabi 41 tahun. Ayo. Ya aja to Pak, Pak masa 41 tahun rabi ya ya mesakne aku Pak. Nggih yo to. Muga-muga ya nang itu jodoh sing cocok karo idamamu, sing bener-bener setia dan mampu dan mau dengan terbuka menerima kaya apa to bojone sinden. Nah kaya ngono kuwi. Nggih. Gandeng kene iki kelurahane jenenge Bulusan. Bulusan. Nah, kowe lek sinden cerdas, sinden pinter ya to. Apakah penjabaran dari suku kata yang ada 3 Bulusan? Pak, Bu apa? Pak aku gak siap-siap loh Pak jenengane loh. Ngono kuwi diomongi sadurunge to Pak. Loh, saiki iki dituntut sing jenenge seniman seniwati kudu siap, tepat, akurat dan cepat. Aja mengandalkan setelan. Ya kudu bisa berpikir dengan jernih, dengan cepat ngono kuwi. Ya wis Pak. Bulusan. Bu niku saking tembung butuh Pak. Tegese masyarakat satu dan yang lain itu saling membutuhkan. Nek masyarakat satu dan lain saling membutuhkan, terciptalah kerukunan, kedamaian, gotong royong satu sama lain. Ndadekake warga Bulusan iku ayam tentrem Pak. Wah iya, walaupun spontan yang luar biasa. Tepuk tangan untuk kita para lenggah. Jos, ya ngono kuwi kuduan. Lu niku tegese lugas Pak. Lugas itu berarti perangkat desa, bukades gitu Pak. Bulurah. Bulurah niku lugas, jujur, adil terhadap masyarakat. Mula dipilih masyarakat Bulusan. Nggih, bener. Terakhir San. Santi Mulya Munsur. Santai. Santai tegese penonton mriki mirsani pagelaran payek niku dengan santai. Santai niku artinya seneng, bungah atine nggih to Pak. Mirsani pagelaran wayang kulit ingkang isine tontonan lan tuntunan. Bulusan kuwi kecamatane Tembalang. Wow, kudu iso ora. Boleh nganti ala tak keprok kowe ora ngisi-ngisini. Teman temok karo dikebuk aja ngono kuwi ora dikebuk. Aslinya teman itu artinya perangkat dari kelurahan dan warga niku menjadi teman, menjadi keluarga. Tegese mboten enten sing dibeda-bedake, semua rata adil ngoten Pak. Top Marco top. Ba ya tunggalin temau bari ayo. Bahagia, semoga setelah ditanggapke wayang Pak Dalang Cahyaku tadi mugi-mugi warga sedaya Bulusan mriki bahagia, sehat sentosa, ayam tentrem nggih Pak Bu nggih. Nggih. Iya. Keri dhewe lang. Apa Pak? Lang. Aduh, lang nyopo Pak? Lang. Siji. Langsung mawon Pak sawerane Pak kesuwen. Ape ya ngono kuwi. Sing jenis sinden saiki ora mung pinter nembang nih ya kudu cerdas, kreatif, bisa berinteraksi dengan para penonton kaya sampean ngono kuwi Bir. Jos ngono kuwi. Wani ora makili Bukesi Pangkur Semarangan. Nyawer ya Pak tapi. Nyawer gampang. Malah iki kabeh peparing saka iki engko tak caosne jenengan kabeh. Tenan? Panitia iki lho. Coba sik aku tak maca surate sik Pak. Iya to. Sugeng dalu badhe nyuwun lagu Pangkur Semarangan Mawar Kuning saking panitia warga RW 2. Nggih Pak Bu, RW 2. Wonten saweran 500.000. Niki Pak, sawerannya 500.000. Nggih ta Pak Bu 500.000 nggih. 100 Bin. 500.000 Pak, itu tulisannya 500.000 masa aku ngapusi. Mbok picek 100 Bin. Kok iso 500 aja gawe-gawe. Lho Pak jenengan niku lho Pak niku lho warga RW 2 500.000. Masa Allah ki murung tak singgol tak buka yo lagi ki anane yo 100. 500 Pak tulisannya 500. Kowe engkel 500. 500. Nun sewu dumateng masyarakat RW 2 gandeng niki mung 100 mang tambahi 400 Pak niki Pak. Ah iya. Wong kene entuk gresmono ngarani 500 kuwi jane sinden apa mindring ora. Tiwas jenengan cetel tulisannya 500.000 diwehi 100. Ya ora karingko kualitas suarane piye sik mergo Pangkur Semarangan iki angel. Ngono kuwi. Golek pancen lek nembang Pangkur Semarangan apik tenan.
tunai 500.000 nggih sampean. Tenan lho Pak. Ya ning yo gajimu sesuk-esuk tak potong 500. Lho ngono kuwi lho Pak Bu. Dalangnya pancen terkenal dalang cetil sa Indonesia ya Pak Cahyo pun tadi. Ayo ora cetil ya ora iso gawe apa-apa aku ngawut ya. Ayo. Piye rumasamu? Jajal sih kaya apa? Pangkur Semarangan. Nggih. Ben enek regenerasi. Aja panggur Semarangan Bukesi terus aja nganti. Lho Pak, lah kula sudah dinobatkan menjadi Ratu Gubuk Asmara lho Pak. Lah sing nobatne awakmu dhewe kok enek ora ayo. Ayo coba aku pengen nyimak, ganti simak arep yai kene ayo. Mingkar mingkur rengu ngono njaluk 100. Margi to, Pak. Kowe ora tau anu to nyimak pangkur to. Karena mardi siwi kowe kok margi lho. Oh alah ora. Bola-bali sinden horor ora senengane. Gara-gara temau lho Pak Margi, Pak. Kok iso teteke gek buanter margi ngono ayo. Ngono karo begagah pisan ayo. Senengane. Baleni sik. Yo. Pak aja dipotong to Pak. Ora tak potong sing motong iki sapa ora. Iki lho penonton. Ayo. Baleni nek. Karenan mardi meneng nong. Aja ngajari. Kancane ngelene malah digetak iki to. Iya ya Pak, iya. Ora mardi, ora mardi. Mardi. Nah, iya. Mardi kancil ngono ya. Ayo. Wis Pak baleni neh ya, Pak. Karenan. Karenan mardi siwi spesialnya neng kene iki pancen apik langsung lung 100 kok 500 ora lung tak kene kowe dikten ana ngapusi Pak. Tepuk tangan untuk Birgita luar biasa. 300.000. Ayo, pancen ya sinden hasta brata tadi ya. Ayo, urung rampung iki sing angel ngene iki kudu nirane Bukesi. Ayo. Pak di live streaming lho, Pak. Lho nyapa to ora? Buktine ya sok melu sapa-sapa kok ya awakmu ya enek. Aja mancing netizen, Pak. Oh iya, waduh, wedine karo netizen bae dhewe ora. Sik hop iki tak cek sik iki semene iki sing apik dhewe sing entuk 100. Lah kok licet Pak aku sing kata awal ndak. Basa licet iki apa? Kedirine gorene licet ora iki. Dicek sik saka sumbere sik Bukesi sik. Tak cek siji-siji selain Bukesi sing apik dhewe yang berhak menerima 100.000. Nah. Wis ngono aturane gelem yo ngono ra gelem yo wis. Ayo. Bukesi yo. Nah, niki sing meni
nilai penonton nggih. Nek Bu Kesi mboten sah delokne dinilai lho nggih. Sinden Jiro Lupat 5 niki mawon. Selanjutnya nyobi nduk pinong. Ayo kowe ponakane Bu Kesi, aja ngisin-ngisini. Lek nganti ra iso kaya ngono, tak ambung dhewe malah nggih. Ayo. Apa? Padahal aku kutip kok piye tak catet ora. Ora entuk ponakanmu dhewe lho. Aja iki ponakane ae dhewe, aja mbok jarake ngono. Aku mah tak sunati lho sampean. Ponakan butuh-butuh ayo. Salahe dipepetne aku terus. Susu ya ingin aku ayo. Ayo nang, ayo nang, guyon nang, ayo nang. Ayo. Ayo nang. Nggih pijakan nilaine bir kita mah tak gawe 80 ngono ya, Bir ya. Nggih pijakan. Niki pinten, Pak? Di atasnya apa di bawahnya? Pinong niki. Hah? Atas apa bawah? Atas. 90. Setuju? Nggih, 90 wis kalah sik wis. Sik. Kurang rampung aja lelek sik, Nong. Iki urung bagian iki, ora. Iki suarane iso vibrator, anu vibrasi ya ayo. Vibrasi. Ayo. Ayan. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Al-Fatihah, ayo. Pinten, Pak? 100. Yo. Sing biji gen kono kecroki ora. Pinten, Pak? 95. 95 berarti iki kalah we. Kalah we. Ayo iki gugur iki loro iki. Selanjutnya Mbak Sundari, Mbak Lia. Ayo iki. Ayo iki 95 90 80 ayo. Ayo. Mbak Lia. Pinten, Pak? 100. Sik ngene 98 nggih. Wah ngengkel 100 sing lemu wae. Nggih, 98. Ha nggih, mergo iki ana sing luwih neh. Mbak Tuti, ayo iki, ayo. Mbak Tuti. Ayo. Ayo, Dik. Ayo. Kaya apa? Sabar dulu nggih, sabar. Yang mau membeli nilai saya sabar dulu, sabar nggih. Sabar dulu. Untuk menanti pemenang itu mesti di belakang. Lakoni carry menangi. Tenang dulu, Bir. Aku sainganmu. Tenang dulu. Wong dhewe sing ra tenang iki. Tenang dulu nggih, tenang ya. Mas Dar. Jangan berlari, Mas Dar. Tadi sudah saya bayar rokok loh kamu. Ayo, Mas Dar. Ji, Bro, lu Enggak. Urung. Belum. Tenang dulu. Biasanya orang ngosek-ngosek wong nek pinter ki ra ngetokne kepinterane. Tenang nggih. Pendukung saya tenang nggih. Aman Mas, aman. Ya, aman. Semua aman ya. Iya. Nilai tertinggi sih Mbak Lia lagi mau. Ayo. Ungkulono Ti, ayo Ti. Ji. Pun bener sah dinilai sini nilai kopi Mbak. Sebentar Pak, saya belum menyerah, sebar. Oh iya wes. Pisan kas, bari kidis lho. Tenang. Bari kidis kari pisan lho ya. Tenang. Ayo kari pisan. Saya jangan didiskualifikasi dulu. Diskualifikasi ora, ayo. Saya jangan dikolokasi dulu. Tenang. Hah? Mas Dar.
Ayo. Wes, wes nyerah. Wes. Sing biji aja penonton. Wes. Ayo mas tenang ya. Ayo, kaya ngono. Yang menilai bukan penonton namun dalangnya sendiri, dan ini tidak bisa diganggu gugat. Nilai untuk Mbak Tuti adalah min 50. Pemenangnya adalah Mbak Lia Sundari. Kono, ayo. Mbak Lia. Tepuk tangan untuk Mbak Lia Sundari. Oh, ono kuwi. Ya. Iki sinden idol yang ini iki ora. Mbak Tuti ya. Makasih. Sami-sami, nggih sami-sami. Mbak Tuti ini Pak, min 50 ada anunya loh, sawernya loh. Apa? Biasanya idol ini kok kan yang tidak terpilih kan dapat, ini juga harus dapat. Yang kalah siji ya loh, masa ya teman-teman dalang sugih ganteng kondang. Wong siji lho rasa bayar sing kalah yo dibayar Pak Yoyo. Kowe tetep tak kei, ning ora duwe, tak tambahi. Sesuk ngusungi debok karo njot ya. Ayo. Ngeten ya. Ben. Pun tenang Pak, tenang. Mesakne bojoku nganti kepoyo-poyo lho. Ora ayo. Angger krungu suaramu dhek guyu, ceri. Ayo. Ya bir, terus ya bir. Sinu karta mereka tarta pakertine ilmu sing komen ning YouTube iki, wah Mbak Tuti kacau. Tenan aku ora nambah-nambahi asli iki lho, atas nama Sujud Santoso, wah Mbak Tuti kacau. Tuti ngono nyinden iki lho, Ti. Iya. Terus iki Sugih Waras iki, Mbak Tuti jian ngono karo sirai mubeng terus. Ayo. Sebentar Pak Yoyo. Apa? Sebentar. Ini tadi ada yang komen. Piye? Katanya apa Mbak Tuti itu salah satu juara sinden idol gitu. Oh. Idol gitu. Sebenarnya saya juga mau ikut Pak tahun depan. Syukur tadi. Iya. Tahun iki wong sesuk karena saat ini saya masih repot, nggak sempat daftar. Repotnya apa sampean? Yo repot ngalor ngidul golek mangsa. Karo Mbak. Iya, amin. Kang tumrap ning tanah Jawa ketularan tau Mas. Piye ketularan? Ketularan sapa? Nah, ya ngono nular saiki ning kesenian apa-apa nular. Ora mau nggen swara, nggen cengkok, ngantuk iso nular tekan dalang gitu saiki. Ah iya. Kangger sitake mripate apa sitake apa. Ah iya. Iya. Agama gemeng haji ya ngono bir jos. Monggo sak mawar kuninge pisan. Monggo saking Balungan Mas. Gacos.
matur sembah nuwun mawar kuning wis katur ya karo nembang karo ndongake piyaying bulusan mawar kuning. Mawar adalah bunga yang indah dan harum, kuning adalah emas. Semoga dengan tasakuran warga masyarakat Bulusan tetap harum dan indah selalu menuju zaman keemasan. Amin ya rabbal alamin. Yo ganti genduk Winong Nawangsih, yo tanjake iki ya. Arum Bali, yo hormati Nimas Ayu Winong Nawangsih mitin saking Tulungagung, yo. Kejaba sampean ditresnani karo piyaying Bulusan nganti Pak Suradi wae apal karo asmamu nduk. Iki mau malah caksi lover saka Batang. Iki royo-royo rawuh nganti tekan kene. Dari mana, Pak? Batang. Batang. Semarang Ulon kono. Malah ada lagi yang lebih jauh sing mau wis foto karo Pak Dalang wis nunggoni aku neng pondokan mau ya kuwi caksi lover saka Jakarta. Kuwi asli. Masya Allah, sinten niku, Pak? Lah aku lali jenenge aku nduk. Sinten lho niku? Ngalah gayamu ora. Lah katanya ngefans sama aku, kok nggak foto sama aku sih? Rencanane kok bar wayangan. Oh iya, bar wayangan. Mau tak kandhani, napa saged foto kali Sinten? Sindene pun teng panggung kok, Pak. Mboten saged njenengan kersa ngentosi mangke bar wayangan. Mangke enten komplonge dadi sapa sing foto kali Sinten 5.000 wonten niku. Oh, padane kene badut transformer. Apa kuwi? Badut transformer itu loh yang di pasar malam itu loh, kalau foto kan nyemplungi banyu. Coba tekan coba. Nyemplungi uang. Oh, nyemplungi gitu. uang. Ora nggih, ngono kuwi nggih. Mau iki sing adoh saka Jakarta iki jane ngersake jaranan ning coba ganti suasana liyane apa kuwi ninggal katresnan apa? Apa ya? Sebenarnya banyak, Pak, semuanya itu bisa. Iya. Sing ketoke sampean sing paling srek apa, Paman? Apa ya? Kitir Sumilir itu bisa loh, Pak, dibuat jaranan. Kitir Sumilir? Iya, bisa. Oke, siap diaturake lek bisa aja. Nggih, nggih. Diaturake dumateng sedaya para lenggah menika Sinden Winong Nawangsih. Ya, nggih. Monggo yen ngaten lajeng kemawon Kitir Sumilir karyanipun Ki Dalang Gedhuk Siswantara made in saking kota Kediri. Monggo, dados. Oh,
Luar biasa, luar biasa. Kita kok uncalne barang celenge nyapo ora. Oh iya. Terima kasih, adus keringet tenan. Pokoke bengi iki sing adus keringet iki siji Winong, loro Pak Suradi. Iya. Menika ugi dipun simak kalian Bapak Haji Hanafi Demak ingkang insyaallah benjang bulan Juli tanggal gangsal kepareng nimbali kula sak kanca malih sing daleme kaya keraton kaya pendapane gedhe kae. Ana sekolahane, ana masjide sing luar biasa. Malah panjenenganipun kepareng-paring dawuh bilih dalemipun niku nggih cerak kalian daerah Bulusan mriki. Iya, biyen nate wayangan ning Banyumanik Pak Hanafi. Sembah nuwun Pak. Nggih. Sugeng laras mugi-mugi saged kinarya panglipuring penggalih. Ya. Coba tak nyuwun Mbak Tri Hastuti Retnowati. Ayo mumpung iki bengi iki pancen dadi bintange. Ayo nggih. Go. Lek sak gawane malah luwih jos iki. Ya Tik, langsung berdiri ya Tik. Iki dipundhut karo panitia. Tuti arep nembang katanya Brigita kaya kena virus langsungan ae. Wah, Kang Wahyu. Niku kan anu. Saingan saya. Saingan ya? Nggih. Tapi saingan sehat ya Bir ya. Iya. Saingan bab apa? Mboten Pak, kita saling sharing. Sakniki kan Sinden Madangkara niku kan kompak dalam segala hal ngoten. Saling mengingatkan, terus memberi masukan-masukan, terus nggawe acara-acara sendiri ngoten niku. Jadi kan kita tuh semakin kompak dan enak untuk berinteraksi gitu loh Pak Yoyo. Ya betul ning aku meling sopirmu jeneng Mas Supra aja kok jaraki bojone nesu ora. Lapor karo aku. Ajenge Pak Dalang di nyupir sinden kula tak dolan dhewe. Aduh diloko ya. Lah, itu belum seberapa loh. Hah? Itu belum seberapa loh. Lah iya aku mulo ngelekke ngono lho ora. Ya kan itu kan
buat hiburan di jalan enggak apa-apa daripada capek atau Pak Yoyo gitu loh. Pancen ya Mas Supran asine santri bareng kumpul karo tuti kaya digudo setan ya Mas ya. Kandhane kula imbuh. Di pamane Dik sak bawane. Nggih, sak menika penonton tesih kathah. Nggih panitia tesih kathah, sak menika Bapak Ibu yang di luar menika tesih tumplek-blek Pak Yoyo. Alhamdulillah. Aja. Ayo Dik, bawane Dik, dandang gulane Dik. Alon-alon ya Pak Yoyo. Wah, iya ya, Pak. Enten apa Pak Heru? Kok kasak kusuk enten apa Pak Heru? Ngemake suaramu ki lho, nggih. ben ora melenceng saka wilayah nada ngono lho maksudnya. Kopi Pak Yoyo jebule. Iya. Kopi. Nggih. Biasane sinden iki siji ditinggal lompong, loro tinggal joget, mlorot-mlorot dhewe ra krasa. Ayo. Lah niku kula. Iya. Ora. Awakmu iki pas terus. Mano-mano. Ayo. Itu nanti Pak Yoyo, pertama itu bagus, nanti lama-lama itu meletre. Itu memang ciri khas saya seperti itu. Iya. Sabar ya Pak Yoyo. Kekurangan itu lamun to digarap dengan kepedean malah jadi kelebihan. Loh, saya tuh orangnya pede loh Pak Yoyo. Iya. Pede, ikhlas, baik hati, tulus, ketumplek-blek teng kula. Iya. Hati-hati lek nyendal pancing, hati-hati. Karena di tenggorokan saya itu ada suatu benda yang kayak gerak-gerak gitu loh Pak Yoyo. Ora pekewo karo Mbah Wir ya Pak. Kula pun sungkem loh kalau Mbah Wir. Harus. Kula wedi tenan kalih Mbah Wir. Yoga sakmene kae niku sing mboten kula pekewo niku sing kula pekewo namung siji Mbah Wir. Pun pati kula teng Mbah Wir. Pokoke anggere dilirik Mbah Wir pun dredeg kula. Kecer apa-apane Pak Yoyo. Lah nggih. Wingi ra Mbah Wir ya kecer kabeh kowe ya. Lho niki ciri khas Pak Yoyo. Ciri khas. Iya. Poni Mas Kang. Lah tenan to Pak Yoyo. Pak Yoyo emane aja bicara terus. Ya, Pak Yoyo diam. Ini kan panggung saya. Ciri khas wong wedok ngene iki angger salahne disalahne wong liya modele ngene iki. Mun ora. Wong meneng lho ini iso salah mesti wong wedok ayo nggih. Boe gelar ya ngono. Kalau Pak bae selingkuh Pak ya ampun. Awas nganti kowe aneh-aneh. Aku meneng lho mesti dilokne ya. Gimana? Nek aku mesti krasa, aku mesti arahi ning aku. Lah tenan. Iya ta ya. Kudune lak wae dhek wae. Wae. Prandene paksa. Mbak Wer, saya jangan dilihat Mbak Wer. Mbak Wer jangan melihat saya. Nanti Mbak Wer iki wis gawe ipin ngene ora ndelok kowe tutupe ora. Wis ngepeti imam bar kuwi dhek ora. Nika kepet sing numbasnya kula lho Pak Yoyo. Alah. Layak niku tulisane tutik laras. Prandene apa kesel? Bojone tutik dudu dalang. Momo dalang mesti langsung digecek nggen kok.
Mboten diwet-wet soalnya nggak ada wanita seperti saya. Nenek nyeleneh. Diwet-wet lah. Golekane angel langka ngeten iki. Ayo. Ning saiki wis kebal mbiyen anggere nembang klasik dhek masuk angin. Ayo. Yo, Dik. Jebul nimas uga nanggep Parah jangan, Reng. Cibur. Hayu ta Jinjet sih. sambung Paling nambah dulu sing jinjet. Nanging Pak Surati nanging wanci dalu Pak Surati wis mikir sok tahun ngarep kudune aku le nempang ora karo Mbak Tuti kudu liyane. Bae parah wong ayo. Lho niku nganu nggih wau pun kula keijaban. Sinten japane? Kakang arah Kakang kawah adi hari-harine Pak Surati sok tahun depan ngoten niku. Kakang karah. Piye Mas Taslim? Lho, yo gak apa-apa to Mas Dar ngopo to? Sampean iki. Tan ana ingkang ngrupeda nyuntak tresna nadyan mung srana Aja nyepelek lho Mbak Tuti kaya ngono kuwi agak gruwal-gruwale anake dadi kabeh ora. Sing tirakat sing lanang. Tuti apa ndayani apa-apa, kowe mung rojal-rojal tok. Justru doa seorang ibu itu yang manjur. Alah, iya, budi tembus di langit. Iya. Aku yakin dudu dongamu sing lanang utuh ngalahan manut, sing wedok piye meneng. Swarga Puntadewa lah ning rabi karo sing jenenge Bergasaan. Ayo. Kegasaan orang ngono to Pak Yoyo Ora. ngene-ngene ya ndayani Bergasaan wis tobat maksudnya. Sapa sing ora kedanan karo aku sapa yoga-yoga teko ana sing tak paringi sapa sapa mang teko siji-siji yogane sampean sing tau tak paringi sapa Lah ya rasa kok takoke ngono kuwi aneh. Ngono kuwi yoga sak lihat ngene salah siji sing aku biyen kok iso ngono iki piye ya. Terus lah kok nganti pirang-pirang sasi lah ya. ngoten niku terus esukne ra mangkat arep metu Apa? Buatan maksudnya Pak Yoyo. Iya. Pak Ijo ya. Jadi nyuntak tresna mung nadyan mung srana piranti Nonane lah kula isane ngoten niku Pak Yoyo nek kon sama ya gak mau itu sapa gambarmu Mas muga ngrepaka gambarmu iya ya oke tidak pas ora ayo
berarti. Lho, sapa to Pak? Aktif banget kowe. Sapa to Pak Yoyo? Sing ora tak rusak sak rombongan iki sapa? Kabeh tak rusak ya Pak Yoyo. Ayo. Kok sik to Pak Yoyo, aku to sing nyekel mik aku kok. Di sini yang punya panggung aku, mang takon Pak Suradi to ora percaya. Lah mikku aku ya. Sing gede pangapuramu Kang Mas Bapu ugi ngaturaken dhumateng ibu kula saking Pati ingkang rumiyin nggih lenggah wonten Semarang wonten ing pedurungan Perumahan Bolok sapa Bu Kastiah bengi saben awe dhewe live streaming mesti ya mesti mirsani apa live streaming ya mesti nganti sak rampunge aku tancep kae langsung di WA selamat istirahat anakku ya kuwi ibune kancaku mbiyen plekku ya kuwi Mas Ari Bodro Setiawan angger kangen karo putrane mesti mirsani awake dhewe ya sehat panjang umur Bu Kastiah sugeng laras menika ingkang nembang nggih Sang Batari Permuni mendah boyo Oh
Panglima Riau lapangan Pancasila Semarang kumandang pranyata serbaguna sasabarane rakyat gede ati ing Jawa Tengah masyarakat andangku jero kutha tekan desa desa saben dina liwaya si Panglima Tribuna Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.